kapan mulai niku dugi kiamat Sunan Kalijaga aulia abdal ora bakal sirna ning bumi Nusantara Jawa karena kuwi dikongkon kalih Gusti Allah kon jaga ning Jawa. Nitenane pre angger masjid jek ana cagake papat saka guru. Angger wong kene jek tahlilan. Angger wong kene jek gelem slametan, baritan ning tengah dalan insyaallah selamat. Tapi sampean tahlilan ora doyan manake bid'ah ngarani. Oh lebar. Wis dijajal kalih wong Bantul Jogja. Sampean nek kalingan lindu paling gedhi ngambruke omah ratusan bahkan ribuan pas jam 6 esuk lindu orek ning Jogja Bantul Sragen dan sekitare entek mergo wong kono ora patek percaya tahlil bid'ah pujian haram. Oh ya wis dientekke. Kanjeng Raden Said ingkang nami Syekh Maloyo Sunan Kalijaga. Mulakno wali paling tertua di Jawa niku nyuwun sewu paling tuwa Sunan Kalijaga. Sapira kuwate wali sing saking Arab ning Jawa ora ana kaikine. Sing wali sing paling kondang niku wali Jawa. Sapa? Raden Said niku asli wong Jawa. Brengosen klambine ireng. Putih mbak, wong Jawa biyen ra doyan putih. Nek Pak apa ngledake kendil priye, napa ngledake intip priye? Lah sejarah Masjid Demak kan Sunan Kalijaga ngesaki kendil, ngesaki intip. Pak di sejarah keyoan ki. Lha Pak rampung kapan? Lah aku dedere kali Ansor ya apa? Wong ki kok ceritane Semar ngijowantah Semar bangun kahyangan. Iki nggih nitis ning Sunan Kalijaga. Ngerti nek Jawa iki bakal ana perang Bratayuda, Sunan Kalijaga ndeder kali Ansor akeh biyen. Siji Ansor saking apa Kalimantan ingkang nami Katib Dayan dideder akhirnya dadi aulia ning kono kon nyebarke Islam. Deder kalih Ansor ingkang nami Arya Damar ponakan saking Raden Fatah Abdullah wonten Palimbangi dideder kare Sunan Kalijaga. Sulawesi dideder kabeh, Jawa dideder akeh, Mbah Yai Saridin, Mbah Yai Cakrajaya, Mbah Bayat, Mbah sinten malih Sunan Geseng deder kabeh. Iki engko sing Pak ngompaki perange ana Bratayuda Jaya Binangun ning tanah Jawa. Murid-muride sinten akhirnya netes-neteske kados Yai Besari saking Ponorogo. Yai Besari neteske malih rupaning Raden Diponegoro. Diponegoro neteske malih dugine Yai Subki Paraan Temanggung. Kuwi sing nyiptake akhire perang Islam utawa Indonesia menang gara-gara sangka tumbale Indonesia Jawa Nuswantara pusaka paling kondang tertua inggih punika pring kuning. Cocolan niku pring kuning Kang. Sampeyan gawe apa kae tugu kemerdekaan pringe kok gawene ora kuning. Oh lha diumnyang karo Pak Lurah sampean. Pringe kudu kuning. Ngecete kuning ngecat kok ijo, pring gawe rigen. Kudune pring kuning, sekti pring kuning. Sing gawe deder Cakrajaya dadi wali Sunan Geseng ya pring kuning. Sing iso deder Saridin dikai cumplung loro ya Hayyu ya Qayyum setengah sret kai pring ya wujude kuning. Akhire kalih Yai Subki dieling-eling lelagoning semut ireng ya kuwi dandang gula. Semut ireng anak-anak sapi terusane ora iso nganu. Ya entuke ya pring kuning mulakno pring kuning sekti. Wong do kelalen kabeh nek sekti pring kuning. Akhire Gusti Allah munculke meneh taun 98 ninja wonten Banyuwangi. Niku sing ngenteki ya pring kuning. Kok do kelalen kali pring kuning.
omah eke medine bingung cebloki pring kuning sawah kok dipangan tikus kabeh sampean aja meteni tikuse lah teko sing ngon kowe klambine ireng jawanan karo disampirke klambine ana apa kok meteni anak putuku ngono kak iya pring kuning sampean bar rampung nandur mriki wong tanduran tani kaya kacangan nggih lah iya ceblokke rampung nandur ceblokke pring kuning wis rasa tiliki kaya medhi sawah ning sawah ae rong dina telung dina rasa tiliki engko mangsane ngemes gari ngemes insyaallah tiliki pring kuning ora dipangan tikus mandine pring kuning mandi pring kuning sampean ora percaya nemplek kalian Sunan Kalijaga nerasaken ngijo wantai Kiai Semar nerasaken milangkorine Syekh Subakir kapan mulai niku dugi kiamat Sunan Kalijaga aulia abdal ora bakal sirna ning bumi Nusantara Jawa karena kuwi dikongkon kalih Gusti Allah kon jaga ning Jawa nitenane pre angger masjid jik ana cagake papat saka guru angger wong kene jik tahlilan angger wong kene jik gelem selametan baritan ning tengah dalan insyaallah selamat tapi sampean tahlilan ora doyan manake bid'ah ngarani oh lebar wis dijajal kalih wong Bantul Jogja sampean nek kalingan lindu paling gedhi ngambruke omah ratusan bahkan ribuan pas jam 6 esuk lindu orek ning Jogja Bantul Sragen dan sekitare entek mergo wong kono ora patek percaya tahlil bid'ah pujian haram oh ya wis dientekke ora ana percaya meneh wong Aceh serambi Mekah kok ge serambi nahlilke haram berjanjenan bid'ah akhirnya Mekah tahun 2004 tanggal 26 bulane 12 Aceh dinteki kalih tsunami mriki ngen Jawa Nusantara nggone tepak tilase aulia jaga niki hukum adat Jawa tahlil dijaga manake budaya Jawa dijaga sampean kok ora nganti tahlil entek ning kene esuk berjanjinan kok wong keraput-keraput oh dilebari nek ning Aceh sing lebari tsunami ning kene sing lebari ora mung tsunami Sutami Sulastri Sumanto Suyana Sutresno entek akeh meni ning kene saestu niki akhirnya temenan Kanjeng Sunan entuk ketetisan rupane wahyu ning kono njaga Nusantara milangkori dan ngijo wantah akhirnya pas delalah tahun 1430 sinuwun rupane Raden Fatah kalih Brawijaya ingkang angka 5 Kertabumi dipun sukani bumi terung wonten Bintara Demak 1423 lih anakku Fatah sampean takai bumi kamardikan wonten Demak Bintara Terung iki dibabat desa iki dibabat kutha engko alas digawe sak karepmu sing penting iso gawe gempah ripah luh jinawine tanah Jawa Raden Fatah rembagan kalih para aulia sepuh akhirnya dibabat bumi Terung Bintara dibabat rampung akhirnya kalih Kanjeng Sunan nyuwun rupaning wujude masjid. Lah sing gawe masjid sapa? Sing gawe masjid dikai wong papat. Iki minangka saka guru tepak cikale wong Jawa. Endi masjid kok cagake papat saka gurune ora bakal kelebon jenggot. Masjid cagake papat ora bakal kelebon tomprang. Iki sing jaga aulia. Saestu sampean gawe masjid kok saengo iki saka gurune papat ora bakal ana tomprang tekan kene yakin digawe saka guru nek pancen ngono kali Mbah Malik Ibrahim sliramu Gus Sunan Ngampel sampean saka guru sampean Bonang saka guru Sunan Gunung Jati sing terakhir kowe Said wong papat dikai
kon gawe saka guru Masjid Bintoro Demak. Mbah Ngampel balik ning Menduro antarane Surabaya ana Wejahe tekethok dedekke saka gurune ning nggon Bintoro Demak. Mbah Tuban, Mbah Ponan balik ning Gresik golek wit jati sing gedhi, sing kenceng, sing lurus, sing buaya dikethok digawe saka guru. Tempelke ning weke Mbah Bonang saka gurune sisih arah saka papat Mbah Bonang ning sisih kidul wetan. Beleni Mbah Ngampel balik Negor Kayu dibelek dikake ning saka guru kake ning sisih kidul kulon. Mbah Bonang ngethok guru ning Gresik belekke dikake ning saka guru kake ning kulon lor. Mbah Sunan Gunung Jati balik ning Cirebon girang golek kayu jati sing gedhi kethok kake saka guru sing sisih kidul wetan. Berarti Raden Said sisih di lor kulon lor wetan. Mulakno sampean ning Jawa kene wilayah Mbah Sunan Kalijaga nek Pak mulai napa mawon dimulai saka lor wetan. Sampean Pak Nandur lor wetan, sampean Nandur kok saingoe lentek dipantikus lor wetan. Tepake Sunan Kalijaga rak wani danyange kene. Lho kene ana danyang sampean kok sepele. Pak mantu ya tang-itung kok njur. Sebab ana danyang. Sampeyan duwe kajatan Pak duwe mantu Pak nyunatke. Carane Pak ngundang tamu pre bedhek apa mbukake pager sing sisih lor wetan. Tamune bakale akeh, sing teko ya akeh, sing ngamplopi ya jujur akeh-akeh kabeh. Sing rewang ora doyan mangan. Kuwi jenenge tarangan garingan kebe. Ngono nek gawe kan ngono. Lah sampean kok Pak mantu Pak nyunatke nek jebol pager lawang saingoe sisih kidul kulon ya wis bar. Sing teko sithik udan gabyek entuke sithik sing rewang anane mangan. Lah lebar salah bukae lawang. Kisah estu ki Jawa ki lho. Akhire Kanjeng Sunan Kalijaga nek Pak golek aku rindi. Sunan Kalijaga nyuwun paweling kalih Yai Ismaya Semar Manikmantaka sing wis digawe Semar kalih nyuwun Mbah Subagir ten pundi Kanjeng? Said sampean ngarah ning sisih kidul wetan mangkat. Ana apa kok kon luru kayu jati saka guru ning sisih wetan kidul? Iki mesti ana sesuatu iki. Wong sing ngendika auliya. Temenan budal jengkar saking Bintoro Demak Raden Sunan Kalijaga kalih para santri cantrik bidal jam 7 dugi ten pinggiring alas Purwa dadi grobokan. Ning kono ora dipethuk kalih wedang susu, ning kepethuk karo wong sing galak-galak. Ora kaya kene. Nek cara nisbatke wayang kepethuk dening para buta sing gedhine 6 gunung ngono kae. Buta Pandhawa Tata Gati Wigata Indriyaksa saya Maruta Pawana Gana Margana. Sing intine ngaji niki iki urung tekan finale sampean kon gawe bangun desa Bunsari ala budaya Jawa ala syariat Islam sing an-nahdiyah sing ning kono ahlu sunnah wal jamaah. Ngaten intine ngaji ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.